pacul go ala golok golok ilang ala pacul go hari golok golok ilang wong becik pasti ketitik wong ala pasti ketara wong ala pasti ketara ciriwan cibak jadiri ketulis kegawan janji ketulis kegawan janji adat kang kegawami Allah pacul pacul go Allah golok golok ilang Allah sarung sarung ilang maning tuku maning wong urip ning alam dunya ajalok digawe nglamun ajalok digawe nglamun krikil kalirun ta dermaga bok durung tekang waktu bok durung tekang waktune bok ninggang Iya. Rupane mah bature kita galau bae. Lagi galau pol. Iya, jagat esuk galau. Rubli yang tas diusir nih rabi. Ah, tas diusir ning rabi. Iki pekakas rangki digawani kabeh. Kunku, Iya. masa sing digawa pakakas rabinira, duduk pakakasnya sira. Pekakas reang. Mau sira ngomong kak? Gawa pakakas rabinira. Maksudnya mah pol. Priwen cetot. Reang kibol. Iya, Reang kibol. aja dikibol-kibol. Apa sih? Wocaku. Corok. Sirane nang apa diusir ning rabiniraku? Sirane kok ora bisa mai belanja. May belanja mah ora kurang. Oh, berarti nafkah batin kurang nafkah batin. Nafkah batin mah. Jebrol. Brol-brolan. Brol. Me balik ta me. Me sinden balik. Nah kok ini sinden? Ku salon rabi nereang ba. Pun Dadah me, hati-hati ya. dadang nih Salam kanggo anake ku. ora naroi sangu mi. Sirake diusir ning rabinira berarti nang apa? Kanang gara-gara nih marang aku ngeslot bae. Ngeslot bae. Iya. Lalah, siraku. Reang ngeslot bae. Sampai Ah. sepede tak dol sepede ne. Iya. Sepeda listrik kah? Sepede listrik kah? Didol. Didol. Iya, tole Beca tak dol beca nerang. kunku. Iya. Lala bocahku. Kenang saking pengen ngeslot terangku. Kunku. Iya. Anu nih mari dipikir-pikir ya tot. Priwe si bol. Ya segala usaha wis dicobai kabeh. Wis tak coba. Bengen kah? Jebol kah karo sira kah? Premen jaga. Dagang tahu ning lampu merah jati barang. Oh iya. Weh dagang masih ngewit esuk tekan Sing ngawit- sore beli payu-payu. Beli payu-payu. Iya. Bisa- Gara-gara nih masih rasih kana. Apa sih kita?
Aya ari wong dagang tahu mah umume wong tetawaku. Ya iya. Wong dagang tahu mah tahu. Ari bocakin mah dagang tahu je tahu tahan. Tahu tahan. Uang tertawa ora. Ya lah kasing tuku. Oh di kisah ditaruh dikit ke abot. Oh abot ya wis taruh dingin. Dagang tahu je tetawane mau konon ya lah kasing tuku. Iya, langsung tuku. Sing penting mah tertawa ora. Toli sira kaganti banding ora kana. Ganti Dagang es jeruk. dagang es jeruk. Iya. Wih payu kana. Payu laris. Seminggu laris ake wong tuku. Perlulan wong tuku. Barang dina ke 8 jeruk entok sira ora kana. Iya. Begitu ana wong arep tuku ko arep. Ah. Apa cah? Sandiwara apa anak mahyonge aku. Dasar wong main mahyong kabeh kayane mah ya. Iya. Balik Balik lah kabayaran kabeh ini wis. lah kebayaran. Iya, kanggo Sira mahyong. beli oleh. Beli oleh kanggo mahyong bae sih wis. Iya. Nun, Jaga wis esuk. jaga teh wis esuk bol. Ngali ye sukiki ku adoh. Ngali adoh Ningan dicekang sukiki ngali. Ningan Dik. Tangerang. Wah ana sing ning Karawang, Pengauban. Oh, anak sepakandan keder apa ya? Pekandangan maya balik. Iya. Iya. Tot. Nun, Ya, hitung-hitung sebagai perpisahan karo wong kene. perpisahannya bol. Ya priwe maning sih sing awit sore ninggange dipai jagat udan. Iya, alhamdulillah ya bol ya. Iya. Masih digawe lancar acaranya. Alhamdulillah anu Nggak mah. kehalangan apapun. Iya. Wis lah. Ayo. Kit mah mai kenang-kenangan bae. Apa sih kenang-kenangan yang ngupai duit dah? Iya ora. Beli duit. Oh, ngupai beras. Ora, dudu bos beras. Buket. Dudu. Arep curhat lewat lagu. Oh, sira negara curhat lewat lagu. Iya. Pernah demenan karo bocah wadon, Siraku. beli direstui ning mertua. Oh, buat terang maksud guna kalau bocah lanang bae. Sik. Reangke arep nembang. Nembang Dudu apa? mantune. Dudu mantune. Iya. Oh. Dadi sira pernah demeni bocah wadon, Iya. ora direstoni. Ora direstoni. Dadine sira dudu mantune. Iya. Mantune kirik. Sik. Aja lo ngomongnya keluarga Nira. Sik. Wis ah. Ayo bol. Ayo. Jaga teh wis esuk ya bol Ya. ya. Wis padang gerem-gerem bae. Ayo, dudu mantune nah. Gerem-gerem dah budak ku. Kanggo wong rawa dalem. Kanggo wong rawa dalem. Iya. Alhamdulillah bisa ketemu karo Suta Dharma. Iya. Iya, kanggo Obay Studio sing ketemu maning. Obay Studio. Sing lagi ngeker maning. Muga-mugahan di bol wong rawa dalem ki. Priwen. Las unjung-unjungan gin ki. Ah iya. Sawane makmur. Amin. Rezekine lancar. Amin. Sing durung hajatan jaga hajatan. Bener. Ampun anggapnya Suta Dharma maning. Iya bodore. Gentot karo jebol maning. Bener. Tas kuwen. Nuhun. Dua anak hajatan maning. Aduh ajatan maning. Anggapnya Suta Dharma maning. Bodore. Gentot karo jebol. Sirane aku beli mati-mati aja aku. Sok sirame dikit galah. Bodorannya bengen, bodoran bengen. Ayo ditarik, dudu Ayo, mantune. Ah, Leng. kita mah lagi nonggoni bae gitu. Apa jebol? Nonggoni ayahe Rapa. Ayah rapa. Iya. Oh ya, ayah masih melek di ayah rapa yang mari. Bu, lagi sore ku ketemu. Jare mah arep nyawer Kan maning. mau bersama ya. Iya. Ayah rapa. Asik. Ayah nih mau jurut ayah rapa. Wis turun gua apa iya? Ayah Rapa. rapa. Kanggo sedulure jebol. Saka jebol. Wong Bongas Pak Iwan Sahara Iya. sing lagi mantau. Iya benar. Kalem-kaleman bae ton. Duduk kakang orang rima. Siapa Jepa? Ucapane wong Mama Aisyah. tua. Mama Tapi Aisyah. kakange Mama Aisyah.
rumasa Mama Aisyah. wong beli duwe Mama harta Matur nuwun. arep diempani apa arep disandani apa tapi kakane rumasa wong beli duwe harta Ayah Aisyah kesuwun kanggo Ayah Aisyah Mama Aisyah. oh Mamai Aisyah Mama Aisyah. kesuwun Mamai Aisyah Ayah rapat sebelum tongol bol. Ayah Rafa Iya. Masih melek tidak Ayah rapat. panitia unjungan boyok dekon bukan masyarakat kakak Dalan-dalan Ayah rapat. iya nih Ayah rapat. Ayah rapat karena di Ayah Papua. Rafa Ayah rapat. Matur nuwun Ayah rapat. iya nih kan wong menonggo nih Gua memang masih melek bon. meski melek rupanya Pak asik jagate sore udan bae tuh Jagate cak bae bon. cek bae larane ning ati dihina caci maki nanging senyatane kakang wong ora duwe Ya sih sabar bon. Bakal orang duit pasti sabar. iya tot Ayah rapat masih beli Ayah rapat. najan senok demen wong tuane beli demen wis ana calone dudu kakang mantune ana wong tua pengen bahagia Singkat bon. arep diempani apa arep disandani apa tapi kakange rumasa wong duwe harta iku ucape wong tua Alhamdulillah. alhamdulillah ya tot oh kesuwun kanggo Kanggo Ayah rapat. Ayah Rapa Terus Mama Ais. Mamai Ais Iya, semoga lancar terus rezekine, amin dawa umure, amin sehat badane. amin Muga-muga bisa ketemu maning Karo. kula. iya bener Sutadharma separa kanca Suta Darmalan separa kanca. tot ayo tot Dun. Pol, Dun. delok nika Pol. Anak gemrok kayane mah. gembro Iya. Oh, kanggo pancak error aja, Pol. oh pancak error iya Iya. ningan Ayo Pol aja menang be, gemro dia udak. Bro. yo dikedak macan lucu le